Ini adalah yang adik di Kitan serta akikohan. Minta doanya Kiai. Malaika salawatu alaika alaika ya salawatu alaika asamsun ang tabadron ang tanu Sodorin ya Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Marhaban marhaban jadal kusaini ban marhaban harur alaini marhaban marhaban jadal kusaini marhaban ya nur alaini marhaban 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 juadal kusaini marhaban marhaban tolong alaika marhaban dunubi ya Allah di Nabi Muhammad ya Allah di Dini, gue mangan apa? Serpeng. Hah? Kawinnya sosis. Ya, korban makan. Kumpul orang kumpul, sih penting macam. Ya, jangan ya. Ano, ya. Tik, gue ngapa tik? Orang ngulek-ngulek bojomu ngulek-ngulek kaya ngono ya. Nek di nek Jakarta apa nek Indonesia Raya. Oh, Pontianak. Halo juga me Egel. Assalamualaikum, good night. Oh, selamat tidur ya. Lagi tadi urung wayah itu dulu ya. Lah. Hey Menkel, kok sasak jadi dua ini? Dua. Ya toh. Walimatul Kitan di Popongan malamnya aja seperti ini apalagi siang iki jenenge midodareni tapi midareni Walimatul Kitan kaya ana ya ana anakno pamalang wong wedok.
ing pitutur ingkang satu kawula ngertos. Wonten mangandhaping projo satriyaning nagari. Ingkang dados tepo patuh. Sabibaro tamu kagung para paduka ingkang pantes sami pangwarna. Wonten anggen sedaya rumiyin. Para kandhane Aprilia. Wis sunat durung, Nang? Wonten putra ingkang wis sunat. Kancamu lagi sunat iki ya? Nonton kan kaya apa? Kabarin sinongko panutup ritmo kepareng badhe kaprabitisaken panjenenganipun Bapa Sukarno. Bobi sampun kepareng